Bangkane wae atos. Nggih atos niki ngangge. Nggih nek tak neng-nengke sampean ki gebablasan Pakne. Demok ki gur saka keduan ngene wae kena. Ora kok malah ngremet-ngremet boyok. Ora bedane apa? Bedane lha iki didemok atos. Gegere wae asat lho. Lah suhin kok didemok gegere piyok ngono. Bajir kok. Piyok geger kok mak piyok ki ngemu banyu kok kaya ager-ager. Putu ta iki? Kok aku putemu. Kok suwe ra gendong aku to, Mbah? Mbok saiki njaluk gendong, Trin. Gendong, Mbah. Mau darurat. Gendong ngarep. Mbok ayo. Senengane kok ngene iki lho. Kuwi Lanjut semangat. Aku didusi, Mbah. Wah sosok ngono. También aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Wih, mbok kayak didusi kono. Jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gedhe kapok tak dusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nggo kuwi no. Nganggo apa, Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah ya engko to yahne kok adus. Lah aku wis sumuk Yuh, ngono. Yuh, ngono. Kene ku ndak keblekon Cahayu. Heeh kene. Aku kejeklong, Mbak. Njut kepiye? Diangkat. Sikile lara Pijet dipijet sikile pecah. Ayo Cahayu, kena ayo. Gendong, Pak. Arep digendong. Ngapa? Ngapa to, Mbak? Aku ngene kok neng pabrik cokak ning dhuwur kok. Ya mula aku ki njaluk adus aku urung Oh, adus. ya Ngono ngono. lho. Ya engko tak dusi nduk Cahayu aja kuwatir kok nganggo wedang legi. Aja kuwatir adus. Lho, piye? Kowe bareng Elisa mlaku kok ngebrok iki apa? Ora ya men gentenan no, sampean ki men leluasa. Gentenan nganti kaya mikul. Ngadeg. Nek bojone ora kon lungguh ki ora lungguh. Dadi aku tetep ngadeg. Tetep. Sugeng dalu Mbah Waluya. Sugeng dalu, Ndro. Wah, tambah ganteng. Iya, Ndro. Mak Kita sama ya merah-merah. Sih, kowe kok dadak ngene-ngene iki ngomong. Lah tangane iki klungane ngene ora dadi. Seneng ditemoki seneng. Iki mboten ini namung Pakde. Dadi nek Pakde ki ditemok ngopo-ngopo ora apa-apa ya no. Mboten napa-napa niki, mboten napa-napa nggih. Karone wong sing cedhak aku mosok kon demok cagak ya dadak rono. Kalih padene mboten napa-napa. Ora apa-apa, Nduk. Kula kalih Pak Seno nggih ngaten niku mboten napa-napa biasa mawon. Mbokmu gedhe sesuk ning Jakarta kowe sesuk ning omah nginep godhog-godhoke wedang Pakde ya. Nggih Pakde sendika dawuh nggih. Bude ampun caperut nggih. Ora, apa? Caperut. Cemberut. Iya, japerut. Nah, japerut. Ampun mboten cantik mangke nggih. Dadi aku kon senyum nggih kalih bojo garwanipun ngaten. Oh, iya. Mboten sah cemburu kula tasih alit. Cilik kan. Iki isih cilik, gedhe kowe. Mbok yo sebulane aja muni gedhe to. Lah piye Sing muni gedhe kowe iki pikirane wong ki tekan ndi-ndi. Lho, kok tekan ndi? Iki isih cilik, tuwa kowe. Lah tuwa ki mung suwe enom, nek gedhe ki mung suwe cilik. Wah sampean ki piye to? Ayo sing dong to. Bener leres. Nek let kalih gedhe ageng. Nek gedhe mung suwe cilik, nek tuwa mung suwe enom. kalih tuwa nggih. Nek kowe muni sik cilik, iki Sing wis tak gedhe. gumunke lho Pakne. Aku marep nyedaki wis sampean ngedoh-ngedoh. Lah kok mbasang dicedhaki iki kok malah nyedaki piye? Wah, lah karepku ki yo nganyarke STNK ora gur sasane. STNK napa niku Pakde? Iya, ora apa-apa nduk wis meneng wae ngene iki. Oh nggih. Aja ngurus mbokmu gedhe. Oh nggih. Nek ya niki wis blereng kok no. Oh nggih. Mbokmu gedhe nek yane iku ngertine gurting jenggunuk. Jenggunuk nggih, Bude ampun jenggunuk nggih. Bangkane wae atos. Nggih atos niki ngangge. Lah, Nggih nek tak neng-nengke sampean ki gebablasan Pakne. Demok ki gur saka keduan ngene wae kena. Ora kok malah ngremet-ngremet boyok. Ora bedane apa? Bedane lha iki didemok atos. Gegere wae asat lho. Lah suhin kok didemok gegere piyok ngono. Bajir kok.
Ya geger kok mak piyok ki ngemu banyu. Kok kaya ager-ager. Piyok niku ne. Geger kok jemak ora ya. Masa kok jemak to Bude? Bu cobi. Wah, cantik ngaten iki lho. Ora ngono kok. Ya jemek. nek pas sing demok kowe nek pas sing demok aku ku puyuh. Cicaknya demoknya. Ya. Ora. Boten wantun. Kalih bojone ra mboten wantun. Ayo. Ya Nduk. Marana. Elisa ya. Ngaturaken apa Pak Seno? Podangkun. Ngaturake panuwun karo bapak-bapak saka Kominfo. Kominfo. Iki acara wayangane Kominfo bekerja sama karo penyanyi Bapak Dr. Haji Sukamta. Pak Haji Sukamta. DPR RI ning pusat kono. Pusat. Oh, dari pusat luar biasa. Yang datang juga sekian banyak. Jadi semoga apa yang disampaikan bisa diterima oleh masyarakat sedoyo nggih. Kula nggih kita harus aku juga was-was nih yang baru sering tombah waluyo selain hoax. Jenengane buzzer. Buzzer. Buzzer ya. Buzzer kuwi sing bolongan nggon weteng. Kuwi jenenge puser. Kapusan to kowe. Tiwas gatekke tenanan. Wis tak gatekke kena hoak aku wis. Kena hoak ya. Buzzer kuwi anu. Buzzer ki apa? Jadi kalau sekarang kan banyak akun sosial media, Pak. Nah niku akun sosial media yang bohong. Jadi ra cetone kaya Pak Seno jelas ana akune Den Mase apa Mas Seno ngono kuwi Pak Mbah Waluyo ya Waluyo. Ngono Elisa ya Elisa Orcarus Waluyo ki yo duwe akun gambare cangkem ya to Mbak. Oh ya cangkem gambare. Padha karo kayenan. Nang ngene Pak Seno gambar bagong. Oh, lah bagong ya ndek cangkem padha wae. Oh iya. Bener. Nah, niku kata akun-akun palsu yang memang nanti membuat masyarakat itu ngikutin hal-hal yang buruk. Dunia perekonomian, politik kayak gitu. Nah, itu jangan diikutin. Ojo gampang percaya. Iya. Aku cok ora percaya karo bojoku kok. Kok ngono masuk karo bojone dhewe? Kadang-kadang karo awake dhewe cok ora percaya apa meneh. Nah aku ora percaya ngaku karo lho Pak Demo ya ora percaya kok. Lah apa? Coba nek saka nyambut gawe ngene iki jarene nyo tak kek kowe kabeh. Wis lho. Pira? Sak yuta wingi kae. Lah sing 500 ning pecis kae? Oh nek kae det sial sejan. Ono duit sial. Kok duit sial piye? Sial wis tak delik sik ketemu kowe ora sial. Wow, berarti. Kuwi sing sial ora duwite. Lah apa? Menungsane. Wong kuwi disayang ora dong wong wedok ngono. Oh, kapan ahmu nyayang bojo? Membahagiakan kowe rung tau kok sampeyan. Oh, amben dina tak bahagiake ngono kuwi. Lah ngopo? Dolan ya ora tau ngejak. Lha kuwi tak sayang, wingi nek wong bonceng karo bojone sing wedok tiba lara. Mulane aku trimo boncengke wong liya, aku ndak kowe tiba ngono. Sampeyan lunga bendina karo wong liya tau tiba urung. Lah ndelalah ora. Ayo, soalnya wis tok jongkok kowe nek boncengke bojomu dhewe mesti tok kentes-kentes. Ngeng. Tok sendal-sendal nek wae. Niku nekat banget kok wong jarene wingi niku rak critane ngojek. Lho kok muring-muring. Kok muring-muring apa? Lah niku jarene kurang akeh le bayar ngono. Ora akeh bayar ngopo wong nang kene njaluk nang Wonosari kok bayar 50 tak kon 150 ra gelem. Ya 50 ra apa ora kebutke. Alon wae Pak 50 kok njaluk selamat. Aku ya ono buah-buah. Kuwi nek ngoten niku. Carane ngono ya ora payu kowe ning ngojek. Ora payu ya wis aku ya ngono. Payu aku nek kur 50 tombok bensin. Untung sing tak ujeki ayu. Oh. Dadi ratok-ratok tibake. Akhir direm ngeget ngoten niku. Ya ora. Oh, wae aku ngerti kok. Malah tak jak mandek kok. Jajan. Ayo Nduk Cahyu. Podang kuning. Ya, mangga. Nadyan wuju temong peksi. Nadyan rupane mung manuk. Artine ya. Ajes. Agawe talining brangta. Manuk wis naleni katresnan.
Apa ya artine? Ayo. Manuk iso ndaleni katresnan. Iya. Terusane iki. Andani kok. Taline wis ra ono. Taline merucut. Ora melu guneman meneng wae kowe. Lah krungu ora entuk semaur. Mreget-regeti swara. Alus manis tur mrak ati Manuke halus tur legi. Mana kok legi? Legi piye to? Lah halus manis-manis sira legi. Ora jut manuk apa nek legi ki? Manuk kesukaan wedang ya legi. Ya ora, ya cenanangan le nggawa wedang. mesake manuke ya. Mati no nek kesokan wedang. Ora wong gur anget kok. Manuk kesokan wedang kok sik misuh sing nggawa wedang. Ora usah baleni. Ya, ya. Wes wingkon kula lono goleki si podang kuning. Kaya ngono kuwi. Ora sida diarteke. Lah artine padha kok, Nduk. Artine apa? Golek isi podang kuning. Ya golek isi podang kuning ya padha wae. Oh. Ning ora entuk sing kuning. Heh? Wis rasa baleni. Iba bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo Nyedak manuk iso dadi obat. Obate mung manuk Lah iki ya nek kuwi yo. nyanding bisa dadi tombo, nyedak wae iso dadi obat. Misale apa lara apa sing diobati nganggo manuk? Yo Nyediar ra. Iki pertanyaan berat iki. manuk kuwi kena nggo tombo wong lara mengi. Mengi dadi manuke dibakar ora nganti Nggih. mateng banget, Nggih. terus dinahi lenga naik kecap kuwi kena nggo tombo napas. Oh, ngaten. Nah, engko anggere mangan manuk kuwi napase saya sesek. Cepet modar. Oh, itu mau wong ya. Ya. Tegese wis ora. Tegese wis ora napas meneh kan berarti kena nggo tombo napas. Iya. Ya. Esuk awane ngomah wis ora krasa. Uyuran goleki sing tak sayang. Ora krasa esuk
Kang Kuning, Pak Matur Seno, matur sembah nuwun, nuwun. Dek Waluyo, Dek Suhin. Iya Mas. Nek ngomong mbok yo kang mandek mlaku mawut-mawut omongane kuwi kok. Padake apa? Akarang ciri khase wis ngono kuwi kok. Lah yo nggih, Pak Priyo, matur nuwun. Ciri khasnya dhewe-dhewe kok. Iya, iya, Sampeyan iya. kok Gunung Kidul ya nggawa ciri khas dhewe. Yo. Yo Jek ngono, yo Gek ngono. Iya wis. Iya. Iya. Lah wong mau jenengan marak ya entuk hadiah rokok to. Iya. Ayo, kene kok jaremu beda. Iya yo rasa ngono kuwi arep. Lho yo tenan ngono kok ana rokok merke padha kok nang kene karo Gunung Kidul beda. Lah yo basane yo beda kok lemu. Rasane beda piye? Ene Bantul Jogja ini ngomong anu anjuk piye? Ayo anu Gunung Kidul anggur metu nu. Wah lah kathek. Ngono biasane. Anu gak. Ciri khase kuwi beda. Ming sak rokok kuwi beda ya, Mbak. Beda. Nek piyai kene nek misale entuk rokok sing enak upamane 2 3 4 ngono piye? 2 3 4 wah anu Samsu wah maneh wah jarum wah kudang garam wah iki opo wah anu Malbor Anak Gunung Kidul. Gunung Kidul pamane dene rokok 76 oh 76 gek ngono biasane ngono ora ning gek Ya ora apa-apa. lah iya jare ngono biasane mulane Gunung Kidul ki teng Klembret jare mulane opah jare Mbah Waluyo. Nggih. Menika wonten sekedhik ya nawala ngono ya Mak. Panjenengane Bapak Amir Syarifudin ya Pak Amir saka Syarifudin. DPR provinsi ngono. Kalon panjenengane Bapak Muhammad David ki DPR Kabupaten Bantul. Oh iya. Engko ngersake liwung. Oh iya Mak. Engko liwung engko diaturake karo panjenengane Pak Amir karo Pak David tindak panggung men diliwung karo sinden-sinden kuwi. nggih Saking PKS menika monggo Pak Amir. Apa langkung prayoga saiki wae nok Saiki. selak Monggo. ngoncate pabaratan. Monggo, Pak Amir, aturan tindak. monggo. Engko sik ngliwung men si sinden kuwi ya. Sinden monggo Aku tak ndelok para wakil rakyat ki nek ngliwung piye. Ngono ya. Monggo. Ora apa-apa. Monggo, Pak. Turun. Monggo Pak, pelatih jegar saking Palenggan Pak. Monggo. Monggo. Mboten sae yele-yelan, monggo Pak. Monggo Pak Amir. Menika pun daulat ya. Monggo, Pak Amir. Para pamirsa, ora ketang jumenengke mawon Pak Amir. Monggo to. Nglagani. Lah. Pun boten sah nyawer boten apa-apa. Ning maringi arta. Ah bodho. Rias mriki Pak. Boten apa-apa, Pak. Santai mawon. Nggih. Waluyo pun jinak waluyo. Pun Pak, mboten. Mboten sah gedheke nyilekke volume ngoten niku Pak. Apa gedheke cilekke volume? Lah dilebokke kene iki gedheke nyilekke volume. Sembrono. Ya ora. Iki Pak DPR provinsi. Pun ngerti kula mlane kula caos pirsa. Nggih Pak. Nggih Pak, terus putih Pak. Wah, lah volumene gede tenan iki. Wah Pak, mbok ampun repot-repot ngoten niku Pak. Pak, ampun ngoten niku. Lah kebaca tekan ngono. Lah waluyo. Pak Amir iki piyayine nuwun sewu. Senengane gedhekake dedono. Oh. Dadi dhek nek ngeruwuh wong sing memelas ki mesti diparingi. Ajeng anu niku mboten sak ngoten niku Pak, janjane pira to iki? Nyobai. Iya. Nuwun sewu namung gegojengan Pak. Monggo gegojengan Pak. Monggo. Matur nuwun Kicange. Nggih. Pun hibur masyarakat saking wonten pundhong mriki. Niki luar biasa penontonipun. Mugi-mugi mangke manfaat saking rencang-rencang pamong desa Mbah Lurah. Niki Bu Ani nggih rawuh calon Bupati Bantul nika. Wah. Ingkang pundi, Pak? Nika sing dhelik nika. Mangke kan nyawar sekalian. Wah. Nggih. Niki wau saking Tepus, Pak. Oh nggih. Beto napa?
tangki. Oh. Tebus Nggih, Gunung Kidul. ternyata malah sing saking Gunung Kidul malah lemu niki. Wah, Banyune cen luar biasa nih mboten banyune. Pak, nun sewu Pak jenengan menika sampun ngasta wonten anggota dewan kok tesih nyupir tangki. Niku pripun to Pak? Namung larapaken tegese iki. Kaya kurang ajar kowe iki. Lho, jarene nggawa tangki sampean Panjenengan iki mung sing nyopir dhewe, panjenengan iki sing nyumbang. Oh, lah rak ngono nyuwun pangapunten Sampeyan Pak. iso adus wingi ya to. Mergo sing maringi ya Pak Amir. Nggih, nun sewu mlake tak kira Oke tak meling-meling kok coro. mosok kowe Mbak DP. Walu ya, yen sewu. Toyo jenengan kok rada majelis iki. Nggih, lumayan Pak. Nggih Pak leres sik wingi krane niku mboten wingi wingi Pak sakniki pun dereng banter. denyan drop toyo niku kula niku ngangsu niku 5 kilo mikul Pak. Mongko panas angger 5 meter leren kula ngombe tekan omah entek Pak. Nggih. Nggih. Pak Amir ngersake liwung Mbak Suhin monggo. Nggih, monggo. Matur nuwun iki sampun niki. Terus ndi? Sampun niki. Dereng Pak lah dereng lewung kok Pak. Dereng lewung. Monggo, sinten ingkang badhe ngaturaken Mbak Jange? Ah nggih nyuwun kanca sinten. Nggih, monggo. Monggo. Monggo Pak, kula aturi milih Pak monggo. Menika abrit sedaya Pak monggo Pak. Oke, Oh. monggo. Mbak Prasti. Oh, Mbak Prastiwi. Kene Cahayu. Ternyata ora kanyono-nyono Pak Amir ki penggemar Prasti. Oh lah nggih kok kene iki. Iya. Yo. Monggo. Ora Iki- kurang ajar lho yo ning. Ya jeng sangoni soalé. Ora kebablasan. Wah. Matur nuwun ya, Pak. Nggih niki. Nggih. Mbok malih. Saya Apa kuwi banget. urung entek kok ya atas. Urung dilakoni kok. Ora jengking-jengking Kayak sak karepe ngadeg. dhewe. Pun niki Pak, pun ngadeg. Sampan ki ya rada sengak wis kon. Pun ngadeg. Wong wis pol kok kon ngadeg. Ayo, Nduk. Iya. Jogete sing lumrah wae. Joget sing biasa lumrah wae. Nggih. Mboten oleh goyang. Oh, Ora asal biasane juklik-juklik to. Nggih, Kalau panjenengan boleh tambah Mbah Walu ya. Kula tak teng ngisor iki. Wah, ampun Pak, ampun mboten semono. Lah Pak Amir ira. mboten ngersake goyang to. Ayo le matur Monggo, sembrono. yo, yo, yo. Monggo. Yo. Lewung Mbak Prastiwi. Kowe rada nisih kok ndak kesampluk. Nah, aku tak ning kene bae. Kae nek lewung meker-meker ora. Aku arep jagani saka mburi yo. Aku saka ngarep. Weh, oh jujuk kok ngarep. Monggo Pak Amir. Ya, mangga. Ngapa kok tutupi? Hah? Ngapa tuh, Pak? Ya ora apa-apa gur tak tutupi wae. Biasane orang ngono ngopo bahaya banget po. Melindung. Apa lincip apa piye pokoke Prastiwi? Melindungi binatang buas. Tenane nek isih buas. Ning angger Prastiwi marono ki kok ngene iki ngopo? Nepasi bokong ngono lho men. Wong tuwa tuwas. Ngomong. Tuane ampas ya Wah ampase semene iki cikalane sepira. Brabas. Berapa ya ditambal. Nyuwun ngapunten nggih, Pak. Monggo. Waduh. Nggih ngeten iki kula tuwa ning edan. Sing disenengi ngoten niku Kowe kok. ra mirang-mirang ngaku lho pas kok ajar Lah, piye? tenan. Pak Amir iki piyayi alusan ora usah. Oh iya kok. Nek arep goyang walu ya wae. Aku kepengin Pak Amir. Oh, aja sembrono. Ya teruske. Teruske ya. Sabtu pandingan
Penak mboten? Oh, penak banget. Malah dikapake nek nganggo Pak Amir malah kaya diguder putrane dadi yang ngere terus-terusan ana sinden tak kok bathuke. Iya, Pak Amir ki ora tau goyang ratu panjenengan iki penikmat. Panjenengan iki ya soalé pembina PWKS, penasihat PWKS iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ya, terus ke yuk dirampungke. Ya engko ndak Pak Amir kesuwen ling ngadeg. Iya. Ngono. Mangga. Sabtu pandingan Matur suwun Pak Amir. Nggih, matur nuwun cange bermanfaat. bojo kula dadi dayek-dayek. Le mlaku dadi ora jejeg. Matur nuwun. Matur nuwun Pak nyuwun pangapunten namung gegujengan nggih. Nggih, monggo. Iya. Neng apa? Sanesipun mboten. Sanesipun piye kowe iki? Kok wis diparingi kok isih dermis. Mboten mbok menawa pengen napa wonten mboten kok nyuwun arta mboten. Ah iya ya lereke ya tekan kono. Iya hitungane. Monggo. Nggih. Matur suwun Pak Amir. Ya kepareng paring pasumbang lagu. Ya ora ketang lumantar Bu Prastiwi. Ya. Kok malah ngidul karo Prastiwi ya. Ayo panjenengan iki ngematke Bu Prastiwi iki arep sepuh ning energik. Totalitas profesionalisme ketok joget ya joget ora dumeh aku wis tuwa moh joget lah ya ngono kuwi kadang kala sok penemu sing salah Nggih kadang kula tuwa iki joget malah apik mbane sing enom ya nggih niki bojo kula niku arep tuwane wah nek joget Lah kula niku mboten enten iringan menten omah joget mawon. Dasare kentir monggo. Kepiye to? Ora ning apa-apa kok joget iki nek ora kentir rek ya. Eneng angin joget, eneng gruduk joget, Lah gremes jare joget. seni. Turu Wong ya, seni iki eneng apa-apa ngono tak jogeti Ya, ya. ora. Regane bojo. Seni. Aku sampean kok iso milih wong wedok kentir kaya Mang Pek. Ya sing gampang diapusi. Mbok ngrumasane biyen ketemune nang gerdu. Waduh, ketemune nang gerdu lho. Nggih. Ojo are nang mall. Nang Nang gerdu kok. gerdungan. Kowe ya goroh, kowe ketemu bojomu dia anu Mbah nang mall. Mall iki kaya ngopo kowe iki numpak lift didodok kok. Gerdune nu cedhak mall. Lagi niki ana wong wedok kok rondo karepe kepiye lho ngapa wong wedok kok rondo men nggo bancaan. Lah ayo rak tapek yo sprene iki. Nggih. Biyen yo mung bakul melinju wae gaya. Senengane ngudat-ngudat wadi. Oh, bakal melinjo to? Nggih, nggih ora usah diceritake karo kanca. Iki ora cerita aku mung dongeng. Dadi mbiyen aku dhewe melinju loro kowe sing nebas. Yo aku meni tukang nebas melinju. nggih kono nggo genter ya menek dhewe yo aku wegah rasa menek ngono. Tenan suhin menek ro katak ngono. Yang nggo melinju iki bareng tekan duel iki gentere tiba klontang tulung ulungno Kang. Ya aku yo tak ulungke no. Waduh, aku kok drompolane abang-abang melinju dhuwur aku. Terus aku ndrungklukno nyo. Kok angger tak sogok kene. Aduh. Anu kena dengkule nganti do mlacet. Ora bae, dudu dengkol kok. Oh, rumah aku dengkol gene udu ya kleru. Aneh. Ayo Mbak Tatin, jumeneng Mbak Tatin monggo. Monggo. Mungsuh. Ha, Mbah Waluya weruh. Ngene iki malah saya ketap-ketip pisan. Karang de mata Apa mesti anggere mata iki iso nggo kedep? Ha iya no. Lagi nek peyeke mata tok ora iso kedep. Wis tau ngerti apa payek beleken. Ayo Nduk Cahyu. Saking dalu, Mbah. Geng dalu Nduk Cahyu. Wah putuku wis gedhe tenan. Putu ta iki? Kok aku putumu? Heeh. Kok suwe ra gendong aku to, Mbah? Mbok saiki njaluk gendong, Trin. Gendong, Mbah. Modar Wah. ora. Gendong ngarep. Mbok ayo. Wah senengane kok ngene iki lho. Kuwi Lanjut semangat. Aku didusi, Mbah.
Wah, sosok ngono. También aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Wih, mbok kayak didusi kono. Jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gedhe kapok tak dusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nganggo kuwi no. Nganggo apa, Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah, yo engko to yahne kok adus. Lah aku wis sumuk Yuh, ngono. Yuh, ngono. Mbak. Wiwit. Kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa ta? Sikile wis ngene. Tenan, aku kowe iki kok ngunekke Pak Demu kok ngelet. Lah napa? Kuwi ki ora ngelet. Napa? Beker. Mbok anggap kethek ngono piye? Ya apik ketheke no. Lah iya. Karo iki. Wo, lah asem. Kene ku ndak keblekok Cahayu. Oh, kene. Aku gejeglong, Mbak. Wis kepiye? Diangkat. Sikile lara, dipijet sikile, Mbak. Ayo Cahayu, kene ayo. Gendong, Pak. Arep digendong. Ngapa? Ngapa to, Mbak? Aku ngene kok neng pabrik cokak neng dhuwur kok. Ya mula aku ki njaluk adus aku urung Oh, adus. ya Ngono lho. ya engko tak dusi nduk Cahayu aja kuwatir kok nganggo wedang legi. Aja kuwatir adus. Lah aku tengah dikeruyuk semut no. Kono kruyuk anu semute tak antemane nek sing kruyuk aja kuwatir. Sik. Kata-katamu iki ra mutu. Lah, piye? Wong semute akeh banget arep ngantemi piye? Lah ngono grepen ngono awake diantem ngono awak dhuwur ngono kok bingung men to. Lah wong semut ki rak wong cilik to. Ben wong saking Dipites wae mati kok. saking tresnaku karo sing jenenge Tatin iki semut mencok to antil pokoke. Piye Mbah, aku karo Mbok D kan padha-padha lemune. Nek mau karo Elisa kan cilik to. Nek kowe iki jan ya wah iki jenenge pawakan kon nangka wutuh ya. Kok nang wutuh to? Ndah betone ya. Heeh, nek Tatin ki nangka wutuh. Nek bojomu nangka bosok ngono ta. Kur arep ngono ndak riko. Oh ya, Nek Natin ki nangka wutuh nek bareng garwamu ki nangka blonyo. Mongko nek aku seneng nangka blonyo. nggih Mang Pek. Nek men kepengin bayarke kredit amben dina Mang Pek. Wong iki ketember nganti sepeda motor nganti kolor ki 28 kabeh kok. Ya mergo sing lanang rata. Ora nduk Cahayu, kowe iki putuku Piye, sing tak Mbak? tresnani. Iya. Rasane kono karo Simbah ya. Anu mbokmu gedhe utawa iki ya Isi apa? isik gemati karo makmu gedhe aku ki isik gemati. Apa iya? Heeh, Kok tenan. nek ra gemati tak gemateni aku wae, Mbak. Tenane. Kok tak gaweke wedang wis, Mbah? Wah, nek gawe wedang kuwi nek ming cangkir wae ora cukup. Lah napa? Ember. Ora tur meneh biasane ki ora langsung dicurke ning nggon nyok kok no. Nek Pak Demo ki ora kok ndedak nganggo ning nggon cangkir teko ora. Terus Langsung. Dadi langsung kok nggon nang, umep pergi. langsung nang cangkemmu. Wi cemburu. Ora cemburu. Jurusane iki njuk cemburu. Aku iki dong wae wong wedok saiki ngono kuwi kok. Ha cemburu ki tanda tercinta. Lah iya, wong ditresnani kok radong. Dong wah iki terangane suguhan iki kakanu adine Selasa kabeh. Apa? Lah iki Rebo iki. Kacang rebo aku waci. Waci. Iki ana sing nyuwun kembang rawi iki. Ha nggih. Kembang rawi. Saka Cak Marlis. Saka Surabaya. Nah, cak iki mesti saka Surabaya. Angger cak. Cak. Iwak iki yen sing saka Surabaya. Apa? Cak kalan. Kayak cakalang, ora kok cak. Cakalang, ora kok Oh, cakalang. cak. Lu mau maca cak kalan. Iya. Ya, mangga. Nggih langsung nggih, Pak. Ha iya. Ora nganggo bawa, ya nganggo bawa. Bawane napa? Lho, manismu angu jiwat. Lho, kuwi ya. Karo Simbah ya, Mbah. Wes, anu beres wis kuwatir. Simbah rakit mau urung nyanyi lho. Wah, lah kowe iki cerane ora ngrungokke. Lah piye ta? Lah sing Sri Uning mau sapa? Mbok D. Aku ngewangi lho. Ngewangi ki ya apa wong mengowe ora kok ngewangi. Lah nek sing mengo pancen udu aku ning tak sing nembang kowe ngono lho. Uning. Ya. Manismu angu jiwat. Aku atuke, Mbah. Aku iya.
Ayo do watuk bareng ayo. Agawe ruciting gale streaming ora mak streaming iki channel Dalang Senotok sing streaming penontone 18.000 no. Wah, luar biasa. Elok iki. Biasane nek rong channel iso tekan 20.000 ning ki sing channel siji kok kaya mau tak cek kok ora ono. Ya, PWKS live. Sapa iki sih, Mbah? Wedok iki swara wedok rasa seseli lanang. Ayo wis. Nek ora nganggo lanang ya ora dadi. Wah, pokoke nek bawa iki wedok ya wedok kabeh ngono lanang iki soalnya kuncine beda. kunci apa? Nek kono kunci lemari aku kunci laci ya ayo. Ya budhe wae budhe. Agak gerak. Kayak suaraku gak tekan kene kayak ora metu. Wila saya aku. Kok usah gerak kabeh lho, Mbak. Nah kowe iki ora gerok kowe. Nah apa? Penyakiten. Ayo penyakit gerok piye, Bang? Mangga. Nengke wae. Nengke wae ora ning daerah nengke wae. Heeh. Usah digagas. Yo. Neno. Oh nggih. Menika saking ngin Pak Lurah, Pak. Oh. Matur sembah Kagem nuwun. Mbak Tatin. Salam. Hah? Kok nganggo ha? Salam terima kasih saking Pak Lurah. Oh nggih. Marhati bat. Ngopo we? Ora arep dibuka. Nggih, kalih Pak David niki wau. Matur nuwun nggih. Iki nek ora di streaming no Pak Wadiran iki geret munggah kok ganti streaming ya ora sah. Aja. Mboten sah. Umpama munduta rokmi Munduta Rokmi tak kira munduta roti ngono. Na. Taratamtu taktu ruti ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa welah ing madyaning jala niti temah kenjing anggenjang Temah gonjing kok temah kijing. lah kula iki namate gone Tatin jebulane ora cocok karo sing Temah. Temoni lho. Nemoni iki arep gonjing anggenjang ning pagulingan Ngono ngene tak elekke ya nesu anjen. Lah opo, Mbak? Mun cetha kleru ya sedadal ewang sulan. Wong ya wedok. ora aku ya ora sedang Jane mau ki ora kleru, arep muni gonjing ki wedi nek lho dadi temah kijing. Sisan. Lah untung meng muni kijing, lah biasane ora liyane. ya Ya. Mangga.
wiwitane saya suwe banjur ngomong saya suwe banjur ngomong matur sembah nuwun. Iya. Wis diaturake ya, Mak. Iya. Mengko yen ana pamundutan sing ora iso diaturake ning gara-gara ya ana. Iya. Kiwancine ndak ngoyak. Awak dhewe neruske laku dhisik. Ya. Pamundutan saka Pak Lurah pokoke lakone sing durna diingel-ingel. Oh iya. Durna diingel-ingel ya senengane Pak Lurah rak kuwi no. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun. Mbah Waluya, Mbak Suhin. Ya. Kula tak neruske lampah lumiyin. Oh iya. Ceritane teruske dhisik ya, Mak. Iya, ayo ngger. Ya selak kemengen. Ya ayo tak derekke, Mak. Tan samar mamot.